Allahumma amin. Terima kasih. Mari kita buka dulu dengan membaca suratul Fatihah. Lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya wa li jami'il muslimin. Amin. Kepada Bapak Kiai Nur Hadi, waktu dan tempat kami persilahkan. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimallahu ta'ala wa nafa'na bi wa bi ulumihi wa amadda alaina bi asrarihi wa a'adda alaina bi barakatihi fid dharain. Amin. Au qala wa qad mala'a wi'an. Ngoten nggih. Au qala utawa ngucap sapa wong. Wa qad mala'a lan teman-teman ngebaki sapa wong wi'an ing wadah. Cara bahasane Pak Amin ing pondok bejana. Waka sandihakon lan ing lafal waka sandihako. Kaksan ketene wakaksan ketene gelas. Ing gelas dihakon kang kebak. Au afragha utawa ngentekake sapa wong syaroban ing umbenan. Fakanat semangka ana fakanat saroba fakanat semangka ana apa syaroban iku saroban fakta morgana. Fakta morgana iki acara sapondok mi apa lali bayang-bayang. Au inda waznin utawa nalika nimbang. Au kailin utawa naker. Dewe Gusti Allah wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun. Wa idza kalu lan nalika naker sapa kaum hum ing kaum kang liya wonten mawon padha jamake. Aw wazanu utawa nimbang sapa kaum hum ing kaum kang liya iku yukhsiruna khabare kana iku yukhsiruna padha ngurangi kabeh alias ngrugikake. Jadi kula panjenengan nak pas melakukan sesuatu yang itu merugikan orang lain, melanggar syariat, berarti kula panjenengan angas nentang syariat Allah. Nentang syariat Allah padha karo wani kalih Gusti Allah. Dadi nak cara ilmu sing jero niki, sing wis tekan ati, kalau panjenengan ketika melanggar syariat itu sama dengan apa itu tergolong murtad sebenarnya dari kajian hati. Ini kitab ini pun kajiannya cara bahasane Busri wis dalam torekoh. Jadi urusannya hati kabeh. Tapi dari segi syariat hanya dosa. Busri kok nimbang naker kok ora sesuai, maka Busri hanya dosa. Tapi dalam ukuran hakikat hati ihsan itu sudah keluar dari Islam karena tidak mengindahkan aturan Allah. Berarti padha karo wani kalih Gusti Allah. Nak wani Gusti Allah berarti ya murtad. Ngoten lho nggih. Jadi ini bahasa hati. Mulanipun kula nyuwun mangke Pak Maskur menawi koperasi nemburke zakat fitrah takjil kangge takjil utawa panjenengan kula niku ukuran sing pun umum lah 2,5 kilo lah. Tapi ana wong sing arani 2,7, ana 2,9 niku kan ulama-ulama niku kitabe warna-warna pendapat nggih. Tapi sing pun kula jenengan cilik niku 2,5 ya 2,5 ngoten mawon. Nggih. Nah ning Ploso ning Lirboyo malah 2,9 ana hasil dalam 28. Nggih, ngoten nggih. Nah, sing penting kula panjenengan menawi 2,5 zakat fitrah niku nak zakat fitrah niku nggih 2,5 sing mantep. Lah ben ora ragu dipunjuli. Lah Pak Maskur mangke 2,5 mawon tapi diangeti. Ngoten nggih. Ya digawe 6 likur kok pira. Regane monggo. Nak sing nembur regane monggo. Ngoten nggih. Ini
Ini kaitannya mengurangi dan timbangan atau takaran. Au inda ru'yati jam'in utawa nalika ningali golongan atau perkumpulan. Wa hasyarnahum falam nughadir minhum ahada. Iki kita surat napa iki? Kafi nggih, Mbak. Kafi nggih, Mbak Khariyah. Iki Mbak Khariyah ndi? Salah kok penak. Mbak Apris Mulisa karo Mbak Lilis Posyandu, Pak sinten wau? Bu Sahrini takziah saudarane tadi berapa sing koperasi sapa niku? Sing koperasi. Yang perpus sinten niku? Pak Rois sakit kepalane pusing katanya. Nggih. Nggih mumet. Tapi nek kula jenengan mumete niku nggih. Nggih. Bik wa hasyarna lan ngumpulake sapa kita. Hum ing kaum falam nuhadir monggo ora nyidrani sapa ingsun Allah minhum sangka kaum ahadan ing wong suci. Jadi kalau panjenengan sunah ning akhirat hak kita akan diberikan seutuhnya tanpa dikurangi. Bahkan Allah malah nambah. Saya ulangi, hak kita di akhirat tidak akan dikurangi Allah. Untuk ijatah apa ya diparingi, tapi malah kalau kita dapat rahmat Allah akan ditambah. Dados manggih nak teng sarah niki Kisar Lamu Sulamu Taufik sing disarai Imam Nawawi niku syafaat niku warna-warna. Termasuk anak bisa nyafaati wong tua, nah wong tua niku anak itu anak soleh. Termasuk sing ekstrim dulu Abu Thalib niku meninggal belum muslim, belum iman, tapi di kitab itu dikatakan nanti ada syafaat dari Rasulullah. Termasuk di situ ada syafaat, jumlahnya ada 9. Itu diantaranya lagi syafaat bagi orang kafir. Jadi orang kafir kalau memang Allah menghendaki memberi rahmat ya bisa masuk surga. Itu kalau Allah menghendaki. Ngerti nggih? Jadi kalau syirik itu tidak diampuni Allah secara syariat. Kalau Allah menghendaki ya diampuni. Bahasa kitab ya fa in taba tiba. Fa in taba lamun tobat sapa wong tiba mongko den tampa tobaté sapa wong. Ngoten nggih? Semua terserah Allah. Tapi kalau terserah Allah itu terus betunduk ngoten mboten, tetap kita ikhtiar mencari hati Allah. Lah cara mencari hati Allah itu bagaimana? Menjalankan dan Allah menjauhi larangan. Ngoten nggih. Lah wis taat karo guru we kadang ya ora disayang pemene maneni guru ngono mesti nggih. Because til istighfafi kalawan nejo ngentengake awil istihza'i utawa ngenyek Gusti Allah mesti fil kulli ing dalam sekabehane. Dadi intinipun kula panjenengan nglampahi perkawis utawa ninggal perkawis tapi ngenyek Gusti Allah niku nak cara ilmu sing urusan ati niku pun kelebet murtad. Ngoten nggih. Mulane atin cukup. Wa kadha lan iku kaya mengkono biqasdil istighfar dhuwure niku. Kullu maudhi'in utawi saben-saben panggonan ustumila kanthi gunakake fihi ing dalem kullu maudhi'in apa al-Qur'anu Al-Qur'an bidzalikal qasdi kelawan mengkono sejo. Jadi kula panjenengan nak pas Quran itu kan harus dimuliakan. Anak sampai nak kula jenengan ngaji pas kecil aja ndokoke Quran sak ngisore dengkul. Ana meneh sak ngisore wedel ngono ta nggih. Maksud diangkat. Kita saudara kita yang Nasrani itu nak nggawa Injil itu ngasih dia apa Pak? Dipeluk dengan mesra. Nggih. Lah mulane orang-orang yang tidak simpati dengan kita diantaranya itu wong Islam itu kelawar-kelawar. Neng masjid kaosan gandul, kaosan tok terbebetan untel. Sandale yo
Eli alasane Busri apik ngono cukup Pak Didi. Tapi nak ning saudara kita di gereja coba jenengan pirsani. Nggo dasi, nggo jas Pak Amin ya. Nggo sepatu wangi. Lho. Lah niku saudara kita. Lah, ini pun Quran kita harus kita hormati. Kalau kita itu menyepelekan Al-Quran itu termasuk dalam kajian hati sudah murtad. Termasuk Quran itu ditempatkan di tempat yang rendah. Kalau kita tujuan menghina Al-Quran atau nyepelekin itu murtad. Tapi kalau nggak ada tujuan nyepelekin karena terpaksa atau tidak ngelegiwo kalau itu Quran nggak apa-apa. Mulane Mas Wildan ketika tidak punya wudhu melihat lempiran Al-Quran yang di bawah atau di tempat yang sembarangan, itu Mas Wildan mengambil, gak usah wudhu itu gak apa-apa. Tujuannya apa? Ya karena darurat apa itu mengamankan, memuliakan Al-Quran. Ngerti nggih? Nggih. Ndi mau masih lali aku. Wa ing kana mangko lamun ana apa ustumila nduri bi ghairi dalikal qasi kelawan liyane mengkono sejo fala yakfuru monggo ra kafir sapa wa. Dados kula panjenengan nak mboten sengaja mboten kafir. Jadi murtad itu artinya kita keluar dari Islam alias kafir. Ngerti nggih? Mulane Quran itu benar-benar harus dimuliakan, termasuk cara meletakkan. Lah, dalam bahasa tafsir, kalau jenengan tafsire klino buka-buka, kalau kadar Quran yang dicampur terjemahan atau tafsiran itu 50-50, itu ada yang menyatakan tidak harus suci ketika menyentuh, ketika kondisi terpaksa. Tapi untuk memuliakan tetap kalau kita ingin ada kesempatan tetap wudu suci, amin ya. Tapi kalau ada Quran, kalau jenengan kepeksa, itu kadar terjemah cara lembaran iki 1000, tulisannya Arab 1000, terjemahnya tulisan Arab 500 menjadi. Misalnya Quran ini 500 lembar, kok diterjemahkan menjadi 1000 lembar, berarti itu bobot terjemahan dengan aslinya sama. Itu menyentuh tanpa membawa tanpa wudhu nggak apa-apa kalau kondisi itu. Tapi kalau lebih baik, termasuk tafsir, jenengan membawa kitab tafsir pas ngaji posonan. Ayat Quran itu biasanya 300 lembar. Niku kok jadi 600 lembar. Ya ngeten nggih. Berarti nang ngaji tafsir kepeksa ora wudu ra apa-apa. Tapi nak barang-barang apik niku tetap disunahkan untuk tetap suci. Mulane kula panjenengan nak isu-isu ora ketang ora tuhanan niku nak metu rumah diusahake pun wudu. Sing jenabat pun adus. Nggih, Pak Amin aduse di sekolahan ngono kan ya. Nggih lah. Nak sing poso niku disunahake adus janabate sadurunge subuh fajar. Nak bar fajar selama sholat subuh isih ana wektu ya ora apa-apa, ning ora utama. Sing ora entuk bar subuh Pak Amin ora poso sisa. Ngaten nggih? Yes, cetha nggih? Nggih. Lajeng nggih, putih-putih kok mulak malik napa iki? Ngejak rampung nggih. Ya lah Mbak Umi semono. Aku yo ngantuk Mbak Umi ning Kemenak aku awet jam 8 kurang 5 langsung tekan jam 10 ya. Jagongan terus Pak Kakan untungnya iki aku keluar boleh. Omong terus, tapi omongnya inti. Jadi Pak Kakan alhamdulillah niku pun sehat fisik dan pikirannya. Jadi nak ngendikan saya sudah tahu tempat dan waktu, luar biasa gitu. Dulu nggak tahu. Lakin kola tetap ini ngendiko sapa Asy-Syaikh Ahmad bin Hajar, Syekh Ibnu Hajar Al-Haytami. Nah niki sing ahli. Jadi Ibnu Hajar wonten kalih,
Ibnu Hajar Al-Asqalani itu ahli hadis, Ibnu Hajar Al-Haytami ahli fikih. Jadi nak ngaji fikih kola Ibnu Hajar berarti Al-Haytami. Nah ning kitab hadis kola Ibnu Hajar berarti Al-Asqalani. Ngeten nggih. Rahimah mukum melasihu ing Ibnu Hajar ing Syekh Ibnu Hajar sallallahu Gusti Allah. Latak utu ora atuh apa hurmatuhu mulyane mushaf wa kadzalan iku kaya mengono kufur yakfuru ku kafir sapa man wong syatama kang misui sapa man nabiyan ing nabi au malakan utawa malaikat au qala utawa ngucap sapa man akunu ana sapa ingsun iku awadan pemimpin in shallaitu lamun salat sapa ingsun au ma asabtu utawa ora ngenani ingsun khairan ing kebagusan mundu shallaitu nalika atau semangsane salat sapa ingsun awis sholatu utawa sholat atau as-sholatu utawi sholat iku la tasulhu ora iso bagusi apa sholat li ing ingsun because til istighfafi kelawan nejo ngentengake nyepeleke biya kelawan sholat au awil istizai utawa ngenyek awis tikhlali utawa gawi halal awis tikhlali tarkiha utawa gawi halal ninggal sholat awit tasyaumi utawa pesimis dalam bahasa Jawa ini apa? Wis ngono ki lah. Ya wis ngono ki lah, pesimis ki apa? Ora yakin, ora mantep ini. Biha kelawan sholat. Jadi ngeten Bapak Ibu. Termasuk kafir kula panjenengan iku nak misui mencela nabi atau malaikat. Ngeten nggih. Jadi mulane nak pas Nabi Muhammad itu ketika di ranking di dunia ditempatkan di tempat tidak nomor 1, emosi umat Islam itu langsung tersulat. Tetap amin nggih. Nah, dulu ada majalah apa itu. Nah, termasuk orang yang menempatkan Nabi tidak posisi yang paling istimewa itu termasuk misui ngenyek kanjeng Nabi itu kafir dia. Nah termasuk kula panjenengan misui itu wong ora tau kanjeng Nabi lah misui piye? Termasuk kula panjenengan menyepelekan atau tidak percaya atau mengabaikan syariat atau sunnah-sunnah Rasulullah. Ngeten nggih? Itu termasuk itu. Nah malaikat sama. Misalnya gini, malaikat mungkar nakir kok, sunah ngadepi aku diadepi aku, alah, mau tak pendelengi deh yo, wedi dong, mosok arep nakai aku. Nah ini namanya misui malaikat. Malaikat Mikail orang bagi rezeki, mau tak wama ora yo manut aku. Nah artinya kita menyepelekan akan keadaan dan fungsi malaikat juga termasuk kafir. Termasuk kafir lagi adalah aku sholat rasulullah tipe dua. Nah tergampangnya sholat ki ora memberi manfaat kepada saya. Aku ngibadah poso kesel ya padha wae. Ngelak apa miskin ya miskin terus, bodoh ya bodoh terus, nasibku ya ora berubah. Ya nggih. Sholat cara pamit utangnya ya ora lunas. Orang sholat ya padha wae, sholat padha wae. Ora usah sholat wis ya. Atau sholat tapi hatinya ada perasaan itu berarti termasuk kajian hati, termasuk sudah kafir. Ngoten nggih? Jadi dalam kajian itu tidak ada signifikansi hubungan antara sholat dan tidak sholat, yang rajin ibadah dan tidak rajin ibadah dengan kaya atau jabatan atau yang lain. Ngoten nggih? Jadi kita melakukan ibadah itu kan murni karena mencari kasih sayang Allah.
Anak saya yang kecil, Savana itu pingi pas kalau mau sonten kelejak ke rumah sakit Rumani itu ngomong ya, Bi, wong Kristen, wong sing mboten salat kok yo sugih-sugih Bi. Nang apa wong salat kok yo ora sugih kayak wong sing ora salat sing Kristen. Iku demi Allah tanglet ngoten. Ya terus jawab tak jawab piye cah cilik. 8 tahun kok takok ngoten. Ndak terus jawab. Cahayu, Allah itu Maha Pengasih. Untuk di dunia ini Allah Maha Pengasih. Siapapun makhluk yang minta tetap dikasih, tidak pandang bulu. Itulah Allah bersifat Ar-Rahman. Nah, teng kitab di mana nih ayilmul imi bijala ilini ami. Wabeh dengan kebukaan Allah, siapa yang minta dikasih. Sholat orang sholat tetap dikasih. Tapi kalau kasih sayang Allah itu hanya diberikan besok di akhirat untuk orang yang beriman. Itu sifat rohimnya Allah, kasih sayang Allah hanya diberikan yang beriman. Maka maknanya ayilmun imi bidako ikiha. Dat yang memberi nikmat dengan nikmat yang sangat lembut. Sangat lembut itu artinya apa? Hanya diberikan orang yang beriman besok di akhirat. Jadi kalau panjenengan karepe kan dunyone ya diberi rohim, akhiratnya diberi dunyone diberi sifat rahman, sugih, sukses, ngoten nggih, penak, akhiratnya diberi sifat rohim. Karepe dhewe ngoten, tapi Allah kersane Allah beda dengan kehendak kita. Ngoten nggih? Yes, yang terbaik dari Allah itu ya ditompo. Sudah malih. Nah, senengnya ta Mbak Umi. Au qala ta wong ngucap sapa wong. Li muslimin maring wong muslim liya. Pak Amin ngomong karo Mas Sidi. Ana aduwuka wa aduwu nabika. Ana utawi ingsun. Iku aduwuka mungsuhmu. Wa aduwu nabika lan mungsuh nabimu. Jadi orang kalau berkata itu kan bahasa kinayah yang Bu Sri, kiasan. Aku ki mungsuhmu dan mungsuh nabimu. Padahal secara agama Islam itu bersaudara. Al muslim akhul muslim. Kok nganggep wong muslim liya kok mungsuh, berarti dia dianggap orang non muslim. Nanti lagi alias kafir. Berarti kita secara ukuran hati itu sudah termasuk kafir. Ngoten nggih? Auli syarifin utawa maring mulyaake. Iki mesti ngenyek sing mulyaake. Ana aduka wa adu jaddika murid dan nabi. Ana tawi ingsun iku aduka mungsuh sira wa adu jaddika lan mungsuh mbah ira. Mbah lanang. Muridan hale ngarepake sapa wong Nabiya ing Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maksudnya aku ki mungsuhmu utawa masuhin Nabi Muhammad. Ngoten lho. Itu jelas nggih. Wis padha. Au yaqulu utawa ngucap sapa wong syai'an ing perkara min nahwi hadhil alfadhi sangka sepadane ikilah kata-kata. Jadi nang ngaji nahwu sing Mbah Yai Hasan kalau menjelaskan bahasa Indonesia, Arab ke Indonesia itu ya dengan istilah bahasa Indonesia. Jadi paham. Kulo niki ngerti nggih anu Pak Amin aliyah Pak. Dulu aku kalau belajar nahwu ini, kalam adalah kalimat yang diucapkan dengan sengaja. Kata yang tersusun, kalimat adalah lafal yang tersusun. Al-lafdu al-murakabu al-mufidu bil-waqti. Kalam adalah kalimat yang tersusun dan memberi faedah serta disengaja oleh orang yang berbicara. Kalam kuwi kalimat kok. Kalimat yang tersusun, kalimat tersusun kuwi jenenge apa Bu Sri? Paragraf Bu Sri nggih. Bisa jadi yang lain ya. Kalimat itu susunan kata, kok iki kok kalam kok susunan kalimat, kalimat yang tersusun. Nah, maksud itu padahal lafal itu artinya kata. Kalimah juga kata. Kalimah dalam bahasa Arab itu dimaknai sama dengan kalimat dalam bahasa Indonesia.
Kalimat itu bahasa Indonesia, kalimah itu bahasa Arab. Bagi orang yang dengar, kalimah itu huruf tak diterjemahkan itu seakan-akan didengar menjadi ha. Nonton nggih? Misalnya sholat, aqimis sholat, kan nonton dah? Nah, akhirnya tumpang tindih. Maka kalau menerjemahkan teks Arab ke dalam bahasa Indonesia ya gunakan istilah bahasa Indonesia. Nonton nggih? Bin sing mirengke paham. Iku nyinggung sithik, ndi mau lah meneh. Tiba apa didimu ya Allah. Loh. Nomor pira Pak Didik? Aku ngantuk Pak Didik. Nomor pinter Pak Didik? Oh ya, nomor 9 meneh iki sane ya. 11 nggih. Mboten to, 9 to. Nah, iki 9. Nggih. Anak aduka wa jatika. Al-fat al-bash'ati kang olo, asyani'ati kang banget alane. Wakot adalan teman-teman milang nganggep sapa Asy-Syaikh Ahmad bin Hajar al-Haitami wal Qadiyat ki nama wong nggih. Rahimah muga-muga melasi huma ing Ibnu Hajar lan Syekh Iyad sapa Allah Gusti Allah fi kitabi ma ing dalam kitabe Ibnu Hajar lan Qadiyat al-i'lami wa syifai hiyo kitab jenenge i'lam wa syifa. I'lam artinya informasi, iklan itu pengumuman. Syifa artinya apa? Obat. Asya'an ing perkara kasirotan kang akeh. Bayam bayi monggo sayekju. Sayekju itu seyugyanya. Apa al-itla'u mirsani. Alaiha ing atase asya'an kasirotan. Jadi nak maringi rujuk niku dipaski. Ha itu mu'anas, berarti cari rujuk yang kata yang mu'anas atau kata jamak. Nah, karena kullu jam'in mu'anas. Berarti kata yang jamak itu sama dengan perempuan. Ngoten nggih. Jadi rujuke ora kena salah. Fa inna man monggo sak temene wong lam ya'rif kang ora ngerti sapa man asyarra ing ala ya kau monggo tumiba sapa man terjerumus fihi ing dalem syarra. Nah, kalau panjenengan pendagi ngaji niku ngerti, ben ngerti barang sing bener menurut syariat langsing bertentangan dengan syariat. Dan iki ngoten maksudnya wal hasil apa iki ana ale bentuk wahas mboten enten ale iki wa hasilu aksari tilkal ibarati. Nah niki nek cara maca kitab cara goblok-goblokan 99% kono susunan frase Bu Busri kata majmu frase ini frase sini idhofah niku mandeke nek wis ana al gitu wa hasilu aksari rano ale tilka rano ale karena enggak boleh ini tilka anu makrifat al ibarati iki mandek. Cara manani kitab carane ngoten nggih. Ora sembarang kata mandek. Karena itu rangkaian kata yang maknanya biar gak hilang. Utawi kesimpulane paling akeh mengguno tembung. Ini superlatif gitu. Jadi ana isim tabdil kok setelah kata jamak itu artinya paling. Iku yarji'u bali apa wal hasil ila anna kulla aktin maring sak temene saben-saben akad ya akad au fi'lin utawa penggawean au qalin utawa ucapan iku ya dulu bare anak bali apa nuduhake apa kulun alastihanatin ing atase ngenyek awistifafin dawa ngendengake. Jadi nek ana apa-apa sing kula panjenengan intine nyentengake agama, ngendengake aturan agama kuwi termasuk pun urusan ati wis kelebu kufur. Ngoten nggih, singkas nggih, longsor nggih. Billahi ing Allah. Au kutubi utawa kitab Allah
au rusulihi utawa rasul Allah, au malaikatihi utawa malaikati Allah, au sya'airihi utawa syiari Allah. Syiar itu artinya tondo-tondo kebesaran. Au ma'alimi dini utawa tondo agamane Allah. Ma'alim itu artinya iki tondo atau syiar atau simbol saged. Au ahkamihi utawa hukume Allah. Au wa'di utawa janjine Allah. Au wa'idi utawa ancamane Allah iku kufrun kawilang kafir. Kabeh sing nyenyek iku kafir. Wa maksiatun lan maksiat. Jadi double Busri. Dadi nek ana Allah sing ngentengake kabeh wau, dekne klebu wong sing maksiat lan klebu wong sing kafir. Jadi double. Nak maksiat berarti dekne entuk dosa sik. Ngoten ta nggih? Maksiat karena terus kafir, terus imane ilang, islame imane ilang kabeh. Ngoten lho. Dadi dosane double. Fal yahdar monggo becik wedi wedi sapa al insanu manungsa min dalika ing mengkono kulun aktin dan seterusnya kuwi kulun wae sing cedhak juhdahu kelawan usahane pikuwate ngoten nggih insan sampun nggih pun nggih Busri nggih badhe nggih kula nggih sekap semanten mugi-mugi barokah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.